Andiku di, andiku bocah berasa. Bocah berasa. Kula turi sareh ora. Iya iya, saren, sareh. Wela Dimas sejaki. Kadang yang pun kakang Garbonoto. Garbonoto. Edan. Wah, bengi iki aku di gawe isin karo ponokan-ponokan iblis kuwi. Oh, guys, oh, ono. Ikat no. Ganggu wong ngombe es. Mbayar urung? Urung. Omong nek sing bayar aku ngene to. Iya. Weh, wong kok gleleng ora jam-jam. Omong ora bakule ngono ora entuk tak tuku sak bakule. Waduh. 500 e. Wah. 500 kok apa-apa harus dituku lho. Pintu saya tak gunung kau sepatu bojoku. Weh, bojoku nak tukar sepatu tu loro ya tro. Oh, amar kane ukurannya sikit lebih tu. Si di telur nombor si 45. Lo, iki om gawa kenteri gawa hocah. Wote cawang. Wah setan ini bagong ngisen ngisen aku tu nanti. Iki nak ditonton orang kena bolot tiwa boleh kau yang dan aku wajju. Delok rupane wis guyu arep mungsuh petuk. Petro ki wong loro-loro saudan telu saurupan. Nini ku wong ora duweni ku mung wong kere. Heeh. La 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 la. Lha kok wani karo buku karo wani ku wis jejejelen nyawok anu. Nyawang gegelaring jagat seming rembulan. Apa padha karo niku kepengen angok-angok sapi teng neraka neraka jahanam. Mangkat aja kok kan omong ndak aku melu asma. Aku ngene kowe omong ki melu sesek e. Ku lakur semingkawan. Petro edan kowe. Uwani karo sesata Kurawa iki Raden Asu anu Harya Citraksi. Tinjau ngakirat nyawamu barat. Kaget aku. Menungso kaya kowe. Lha kok dadi kowe ngongo-ngo brabrek Kurawa, anggemmu kowe iki kok kaya wong ampu-ampu dhewe. Lenggah sik, lenggah sik. Lenggah sik. Kursine ndi? Ora sanggo kursi, jumeneng sik. Kula tak omong. Omong. Kleru nggonmu omong tutuk gundulmu pecah dadi papat. Sampeyan mriki ajeng napa? Lho, nglabrak dapurmu. Nglabrak kula. Sama sih seneng wayangan mboten. Isih. Nek isih seneng wayangan bali. Loh, sebabe? Niki nek nganti piyai sing nonton iso akeh. Iso akeh pancen. Niki nek kowe nglabrak kula, niku wong nonton kabeh do surak kabeh. Dualange petuk. Dualange goblok. Petuk kalah karo Citraksi, niku bubar kabeh, sepi. Terus ora ana wong delok. Luwe-luwe sing di omah kagol ora diundang wayangan meneh. Sampeyan neng kotak nganti bosok. Niku nek menang sampeyan, nek menang kula, jelas niku do surak-surak do keplok-keplok sampeyan diajar kok. Sesuk diundang meneh mergo gayeng. Wo. Ngono ya? Heeh. Dadi
nenek-nenek aku ngajar kowe piyai semene iki mesti do gelo kabeh do bali kabeh ingone ra ono sing mangan sing di omah tuna ya turah akeh ora ono sing mangan ming bosok mergo Citraksi menang nek Citraksi kalah piyai semene iki do seneng jualannya di alam-alam sing di omah ya puas sesuk taun ngarep nek ewoh nanggap meneh betul ah. Nenek-nenek ngono aku cocok karo kowe. Ha. Mula Petruk wis penake ning kono ya nek perlu senguri tutuki ndase. Ya. Beben sesuk wayangan meneh. Ha. Aku njenjang-njang njaluk pamit. Sing ati-ati. Kaya ora weruh leting telebuk. Kaya ora weruh le gelut kok wis mulih. Pun kok mulih. Pelajarane wis rampung. Jane piye jane? Man. Ku kula kandhani nggih, Man. Nini iki kula wis ketemu karo si sapa? Petro. Pak Petro kula tantang. Truk. Koko kowe apa aku sing mati? Nek aku sing mati aku tulung dicopke ben urip meneh. Ora sah ngono to. Sing serius to. Petro koko kula tantang wonten niku. Ciput. Apa? Raine putih. Pucet. Terus Petro omong kali kula. Ndara Citraksi. Sampean seneng wayangan mboten? Kaget aku. Kulo kaget, Man. Lho kok ngono kata-katane Petruk. Aku isih seneng wayangan. Lah, nek isih seneng wayangan sampean saniki bali. Lho kok ngono Petruk? Lha iya, mergo nek sampean menang kali Petruk, niku penonton sementen iki akeh sing saka pundi-pundi papan niku bubar kabeh, mulih kabeh. Karo do bengok dalange Petruk. Dalange pekok. Citrasi kok menang karo Petruk. Terus sing di omah gelo. Pak Kuswati. Lho. Kenal. Kok kenal? Lho, kula wayange dheke. Oh. Ora. Ditanggap meneh. Napa sampean gelem dadi wayang bosok ning jero kotak? Ora tau dinggo? Iya. Iya. Mula kudu sing etis. Mikir kudu sing nganggo pemikiran yang ketemu nasi nalar. Ya. Dadi nek menang kowe cetok ora wayangan meneh. Yakin aku do nganggep nek sing lakoke wayang ya ora waras. Apa ana Citraksi kok menang karo Petruk niku lakon apa lho tak takon. Ya ora ono. Mula tini mbak kulon jatuh si Petruk mongko Petruk kalah terus surat wayangan meneh aluwung kulon ngalah ning tetep wayangan lancar seni dan budaya akan menjalan di seluruh dunia. Iya. Begitu? Iya. Paham. Kukulo tak ngaso. Iya. Kulon ini apa anaknya, Man? Nah iya. Bener. Mbak-mbak ini rawayangan. Nah iya. Nak tetep wayang niku eksis. Eksis ya apa? Eksis niku penampilan terbaik. Wow. Ngerti nggak? Sampean ora milenial. Patih kuno. Kuno ya ben. Wong klasik. Niki berarti Kurawa. Niki berarti Kukurawa sing ajeng maju kula cegate aja maju ya, Man. Loh. Lah ngopo? Mengko ndak ditanggap meneh. Peperange cukup sementen mawon. Nek nganti disengini sinuwun Prabu Mandura, kukula tak matur sinuwun Prabu Kaka Prabu Baladewa nek nganti Kaka Prabu Baladewa menang karo Petruk, Kaka Prabu Baladewa ning kotak ra iso main. Pun ngoten mawon. Ha. Kok sesek lho dadaku. Gagas menungso siji kae.
Rumangsa. Citra suara nanti. Arep maju perang. Rasa. Mlebu kotak. Iya, iya. Wila dicegati tenan. Anggrenan maju dicegati Dun. Dun. Menggari kowe sing rung maju le. Maju nggih. Sak madya mau lho, Man. Iya. Nek kira-kira kalah ya ora usah dipaksa nggih. Petruk Bagong. Mungsuhe iki werku darane Ngastina le. Cencang jenggot kroncal kroncal. Wong edan ora wong joget kok sikil duncal-uncalke. Joget ki bebas kok. Arep joget cara piye sak karepku. Oh, Petruk nggih. Dara Dursasana ya. Wangi dapi-dapi kekuatanmu. Mboten pamer ning pancen kekuatane Petruk ning wonten niku. Wah, aja kok Kurawa kok mbawa siji. Ah, kecil. Maju bareng moro. Kula nganti kalah karo Purwawa meguru karo Kurawa selawi taun. Edan. Cangkeme. Ngomong lewat risun jeplak, ora dikancing kok. Ora kancing ya jeplak. Dursasana mungsuhmu. Awi. Sampeyan apa kula sing tekaning pati? Wah, lakon penjang kamu. Nyo. Lho. Ngopo iki? Lho, piye ta iki? Sampeyan iki butuh napa? Ngelabrak kowe. Lah ya nyo. Arep nabrak dikake kok nyo, guys. Kendhane ngenten iki nyo. Bangane wantil pisan glecak isin. Sing dadi nyatane nyo. Lho. Gondodo apa nyo? Gondas apa nyo? Mangantem. Kendel kaya kula niki ora mung lho apa lho apa. Engko ki ana omong. Nyo, jotoso. Ayo, ya aku ya kendel nek mung kaya kowe le. Nyo ayo. Oh, we gondodo apa? Nyo ayo. Buri ya kena kok nyo ayo. Aku jenenge ora tawa, pamer. Ngenten iki, nyo, lho dimatke. Kae sing rada suwe, lho. Oh, ngene iki jane mungsuhe matke. Nyo, lho. Oh iya iki ya. Ya ya. Buri wae ya. Kaya kula niki nyo. Oh iya ya aku ya wani nyo ya. Oh, isih ayo. Ayo are ngopo ayo. Mburi apa piye nyo? Mburi ya mburi. Nyo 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 nyo. Nyo. Ah kendel e wadah we. Ah, kene. Ayo. Terus ya modar tenan we. Nyo, nek saniki ngono wae, mbane kesel awake genut kuat-kuatan. Yo oke. Manut tau. Sampeyan ngantem ping pira, kula tak ngantem ping pira. Pisan-pisan wae. Ya oke. Nyo, kula punjung. Sampeyan bendoro, pecah sirahmu. Weh, mongmu sak buanter, buantere. Matno sastra jenderalmu atekna di Jaya Kawijayanmu. Ampun nganti tumpangso. Mengke ndak sisip. Yo. Pecah sirahmu. Mang pecah nek iso. Modar weh, modar ora apa-apa. Wedan. Wah, medicil mripate. Kowe iki mumet ora e? Ora. Buyer ora. Pisan gas. Wedan. Pamer tenan bocah iki. Gagar otak kowe, men.
Kono ku aku pengen rasake gagar otak kaya wong pekok niku rasane pripun. Mutar. Ra popo. Kowe jan gentenan. Ayo. Mau janjine gentenan kok. Wah, mutar tenan ya. Ayo kudu nepati janji, satri ora nepati janji ora. Ya. Ngati-ati. Oh iya. Wingi bar tak nggo ngantem dasap iso pecah. Wah, cangkeme. Kuwi ngedeg-degi jenenge ngono kuwi. Aku mung cerita kok. Wah, ning aku wis bacot don. Wah, cilaka. Ya wis ora ngomong wis yo. Ora nganggo omongan lho, ora. Bismillah. Oh kuwi ndonga barang. Wong diagama ki apa-apa ki mesti bismillah sik. Kurang ora diagama kok ya. Oh, no. Ut. Hey! Ha! Halo. Kurawa yurakan tenan. Coba ora ana tongseng. Mesti menjo. Coba kowe wis bisa. Pindho lho kula. Ya, pindho. Oke. Yo, awas. Yo, enggak. Yo, iki nganggo manduk barang sik, Tru. Ora sah. Terusan kok. Oh, ya. Biar. Pindho. Tambah pisan. Omong loro wae. Gang nyang. Loro wae. Ya. Mriki. Ora dijeneng aku ki. Ya ora apa-apa kok ya. Op. Ora apa endi mau wonge. Oh, wis buyer cah iki wis. Yo, ngati-ati siap lho. Siap, ngati-ati. Wis aku atur. Ayo, iya ngusike iki toto-toto kok. Ayo, iya ngusike toto-toto. Ayo. Modiar. Apa iki, Gong? Plempem banyu. Sekocor-coran. Kok mabur, men. Kapokmu kapan? Le. Dir. Kok ngelicak, Le? Urek. Oh, babo. Jatahmu saiki. Si halo. Wo, lek ndasmu. Aduh. Sirah diceneng kok diantil sak kae. Dursa sama nyambut gawe matane ora ndelok kengger ketiwasan biar iku aku mangga. Ngaturaken ketiwasan nggir. Petruk saya ngombro-mbro Kurawa bubar sarsaran nunduk bentus nggudel bingung. Lampahipun Adri kalian pun Petruk kalian Bagongipun ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Kula sumanggaken dhateng paduka anak Prabu Mandura. Wah, gugu karepe dipanuspan ing jajalan. Petruk saya kinani Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyas karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk ora minggat grete nenggulo jeblok ketemu parate. Thank you.
tanggung jawabmu. Aku ngetengi sapa ya? Lah totok mudar. Kata-katamu lho. Aku ora ngerti mindak apa-apa kok njaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Lho, sing kiper? Hus. Prabu Baladewa maju terus sing kiper sapa aku tak takon. Gong. Hei. Gong gong gong. Hei. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo kowe karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Dek. Sadurunge Kurawa teko, kowe tau ngomong karo aku to? Kowe ora gawe-gawe lho, Truk. Masa? Kowe mau ngomong karo aku? Omong apa? Kowe mau ngomong janji karo aku to? Sing endi? Ngene wae yo, gelut yo. Ya ora ngono. Kowe iki ora tak kei edit kok gelut to? Kowe mau to nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Manus maning jajaran sekertaning bawane iblis lanat Pedro Bagong ora minggat cuman karo turate kreta nenggolo jeblok dasmu muni ngono. Ayo piye? Nek muni ngono lho apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono. Aku ya tak mundur. Sehe, kowe iki reng kono. Kowe kakangku ya, Tru. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lho apa aku arep nandingi, aku nek muni mundur. Ya oke, ra apa-apa mundur yuk bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi. Tru. Kono nggawa nenggala e. Arep kono nggawa nenggala ning kowe semuni to. Nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama, swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi? Engko iki wis dipethuk karo widodari. Wah, wow, dupak sisan ora. Aku tak ngaso. Nek njuk dite. Mah. Ana omong kok sik bayar aku. Ngapusi tak ajar kowe. Ora. Wes kowe seneng ana. Biasa, biasa. Omong sing bayar aku. Aku jek nang kono, aku jek ngombahke apa-apa. Gapurmu ora. Ngombahke apa-apa. Wah, berat iki. Cilaka iki aku. Monggo kono nggawa nenggala e. Aku maju Bagong iki, iblis lanat nyus. Klekek modar. Tampani widodari. Alah cangkemmu. Omah ki omong aku kok tok nggo senjata. Nek aku muleh bapak getun. Eh ya. Truk. Titip dompet. Oh iya. Kena bojoku ya? Iya. Meling wae nek aku ora muleh 3 dina kok nyelamati tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modal. Oh iya ya. Ning ya nek iso aja gong kowe adikku lho kancaku sapa. Wis rasa cerewet kowe iki seneng asine nek aku mati. Ya. Wong kowe nek bojoku ngombahi kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing barep kae janjane anakmu ta. Ora ya. Iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Neng lumayan lahirnya 1 sasi, sekumana 6 sasi ya. Dua pure ra. Mula nih kau anggrek bojoku nimbok ngangki-ngangki, terus kau gayane dandani apa? Tak dingke sekok gede kok do lirik-lirikan. Mula nih tak titipi dompet terus nangir aja jama. Ikan kena kena. PN. Gak gila kan? Bodoh. Kenanya? Ya. Harus titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti irunge rada dawa. Padake ora paham aku. Heeh. Padake ora ngerti. Heeh. Ha. Iso lulus jelengkan lulus SMA. Daftarno ning perguruan sing aja Patiyo Tinggi. Lho.
Iya ta iki. Ana niki ya perguruan tinggi. Ah ora iso ngono tiba ndak lara to. Oh. Daftarno nang perguruan sing rapate o tinggi. Iya. Sing sedang-sedang saja. Hmm. Ya? Heeh. Nek butuh bayaran, butuh duit, sawah kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Heeh. Oke. Tawake semeter piro? Terserah kowe. Oh iya. Wis, sik, sik. Kae rae statuku to, Gong. Heeh. Heeh. Juk tak doleneh ya. Wis cah nekat tenange. Walah, Mar Semar. Walah, Mir Semin. Tarik wangi kaya ngene iki mergo aku tok kongkon. Tarik wangi anguk-anguk lah wangi kematian. Mungsuh bala dewa iki mergo aku tok kongkon, Mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya, Pak. Jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mestine ya iso ampuh, Pak. Nek kowe ngikhlaske aku ya aku tak pamit mati, Pak. Kok awakku mulur ya? Kok nganggo gelang barang iki? Cok. Hmm. Pelah iki merke. Hey, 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 hey. Wah, keprok watu ndasmu. Sik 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 sik. Sinuwun mandura to? Sinuwun mandura mbok didelokke omongane. Kusih, Gong. Iki kowe opo piye? Aku ya ora paham. Ora paham piye? Aku iki men donga ta to. Samban karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mblesek terus metu ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Uije. Uije uije ora. Jagat Dewa Batara. Ya jagat Pramudita. Pedro. Pedro. Ayo tantra. Ya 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 ya. I wonten dawuh sinuwun. Iya ya. Petro aku golek obat kuat. Lho. Sing ana tulisane beli kita. Bel kita kok beli kita. Ngawur. Aman seram nonton cek tro. Boleh ke pusaka tro? Eh, boleh ke pusaka? Ujo. Oh nenggol nenggol lagi. Ujo. Gue ngapa? Gue nandingin nenggol. Iya iya. Yo. Pusaka kok apem? Iki watu ya Gong. Wah tak kira apem. Nah. Kowe tau werana Baladewa nggawa gladhi pramuka. Wagu ya, wagu. Ora ana terus terserah apa. Pedro, Pedro kandung malu. Wonten dawuh sini, Bu. Tak goleke ramban weduse disiapke. Itu sore. Ora ana, Gong. Watone lho. Bambu runcing. Oh iya, iya. Bambu runcing. Aku ya ana ari cilik banget lho. Mun nek goleki gareng malah rekoso. Yo, yes, anan iki, gelem yo iki, ra gelem yo iki. Lah lumayan iki. Yo. Oh. Maju kok. Wis dadi kaya ngene wis gileleng kok Prabu Baladewa mesti kaget. Lho iki, apa iki? Langsung pers ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata. Rasa. Aku ra oleh ngentuke omongan, rasa. Begitu Baladewa bingung langsung but ngono. Oke, siap.
ngamuk sih main kita kaya naik Baladewa Strayoni binatang September, Oktober, November, Desember Januari Januari Panon maring janyan sekencan bangono Iblis lanat Iblis kenggonan menungso Kuali Kuali menungso kenggonan iblis wih watake menungso ora iblis kenggonan menungso kuali ya? Kuali nulun yang buri? Ora panos maning jajanan suantarin bangun iblis lanat wih jagat tiwa batur jagat jembari ora jama Petro minggir abad condasmu oke oke sopo-sopo dukannya ayo bayang dewa mungsomo iki Prabu boleh metu Lagi aku ngedep kocok ini wih ayo amoy surah merata jaya di meja wah setan setan lagi suaranya ini bagong lagi iya aja ngawur gawar ngawur iki Prabu boleh mentuh su wih cangkemu ayo jojo negara mudar kowe siapa aku? Baladewa kowe aku Baladewa kowe siapa? Notoman dulu sing Baladewa ki aku aja ngawur aku bar bercinta karo Wirawati wah setan kowe ora ngerti aku bar saka Mandura aku arep rene mau Wirawati tak kecup pipine wah setan ora setan asli tak ana bodho kowe bagong mutar ngomong yang dadanya bakong si wujud pola tiwa alu goro karena kau gretek tengah kurban lagi woi aja lah Petro Petro wah sio-sio tenang tadi sih yang tadi pola tiwa delete kok Pintro kantong bolo pripun Ndara bolo dewa sing kae nggawa alu Pintro aku golek nresung goleke lesung goleke gaman Ndara aja sembrono ge wis mangkat oh nggih wis tak kandha wah jan engko tandange dapi-dapi cewek mengkari ndelok yo kene iso gembro bias itu orang-orang bejane totoh nyawa ya padake lho pun jebol cagak gendera ngendi kuwi iki wis cagak gendera iki iki lho lho kowe sing ha ono ikat no ganggu wong ngombe es nek bayar urung urung omong nek sing bayar aku ngene to iya weh, wong kok gleleng ora jama-jama. Omong karo bakule ngono ora entuk tak tuku sak bakule. Waduh. 500 e. Wah. 500 e kok apa-apa harus dituku lho. Engko isih tak nggo nukake sepatu bojoku. Weh. Bojoku nek tuku sepatu kudu loro ya, Tru. Oh, amargane ukurane sikile beda. Siji 36 siji 45. Kok iso, Gong? Ah, ketindian semengi. Peredaran darah ora lancar. Abuh. Diapune. Eh, ngono. Ayo, bola dewa. Iki apa iki? Iki toya. Ojuang yo. Kanjur cara Mandarin ora. Remo dening aku kowe, Pak.
lho iki nggawa genteri apa hocah wote jahuang. Wah setan iki Bagong ngisen-isen aku tenan iki iki nek ditonton wong kira bola dewa boleh kaya wong edan ah wancu ora ho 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 wancu wancu ah motor e wancu. Prabu raturi kendel. Kok Prabu sampun ngados mekaten. Kresman. Kok Prabu. Kula ingkang rayipun Kresna. Ha, jagen dewa bandar. Andiku di, andiku bocah berasa. Kula aturi sareh ora Prabu. Iya iya, saren, sareh. Lenggah prayogi. Lenggah prayogi. Iya iya, Sayu Prabu Ndara Wanti. Wise. Eh Prabu aja ngekuk-ngekuk koyo ngene iki. Sedherhana sih. Inggih Kakang Prabu, inggih. Lenggah. Iya iya. Inggih. Inggih, inggih. Kresna, kula nen kareng dawuh, kula aja percaya. Kula aja percaya kuwi. Kuwi dudu aku, kuwi Bagong kuwi. Inggih, inggih kula ngertos, kula ngertos. Setyaki diculke. Oh, Prabu Sare. Yo, yo, kendel. Yo. Ora gelem kendel mung duwe Setyaki. Iya, yo. Kuwi lah Dimas Setyaki. Inggih. Kadang yang pun kakang garbo noto garbo rusi edan wah bengi aku di gawe isin karo ponokan-ponokan iblis kuwi. Kresna kepiye kabare Kresna wonten mari ngadawu piye ndang ora temen lakon tak jawab karo Lesmana Mandra Kumara. Aku kuwi sing arep karo Lesmana Mandra Kumara. Aja percaya karo kowe. Kae panjalmaning Betari Durga. Hus. Lambemu. Lambemu dhewe. Kok Prabu sampun kados ngaten. Kula aturi kendel kok Prabu. Iya, senjaki pun kakang nyuwun pangapura. Nggih, mboten dados menapa. Sing gedhe pangapura kito senjaki. Eh, sing gedhe pangapuramu aja kito. Basane dicampur-campur. Ya basa dewa, ya basa wong biasa. Kakang Prabu Baladewa. Piye? Salah setunggal. Piye, Kresna piye, ha? Sing Baladewa iki aku, ku putih iki lho, awakku putih. Kaya awake kok kaya Valentine. Wis saiki sak karepmu, arep saya aku apa karep mburimu? Aku gah kaya ngene iki. Kakang Prabu. Piye? Badhe wonten atur saking kula. Ana pangandika apa? Nalika semanten kula pinanggih kan Endang Loro Temon. Ho, terus Endang Loro Temon kula tanting piyambakipun dipun garwa dening Lesmana purun menapa mboten. Aturipun anak kula Endang Loro Temon nalika semanten sinten kemawon saged mengku garwa dhateng anak kula pun Endang Loro Temon wonten temanten kakung saged ngaturaken pepanggil ruba pepenginanipun temanten wanita. Lho, njaluk pepanggil? Inggih. Apa Kresna? Apa Kresna? Kakang Prabu Mandura ingkang menika kendel riyin. Siap. 86. Waton temanten kakung saged ngaturaken inggih menika wujudipun pepanggil ruba. Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Sangat jengeng temanten kakung kedah dipun jogeti wanara seta.
Wingkingipun inggih menika tontonan kaswargan. Kayu klepu dewa daru gedang mes debok suwasa pusindhe parijata kencana. Gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negari. Pangombyonging dewa bagus menika mawon. Mandiranan kudu bisa tata jalmu. Ngarepe kudu dijogeti Wanara Seta. Inggih. Tontonan kaswargan kayu klepu dewa daru gedang mes debok suwasa pusindhe parijata kencana. Pangombyong dewa bagus gamelan Lokananta dinabuh ratu sewu negara kasinggihan mekaten Koko Prabu ing Sri Baladewa Narpati tuwin areswara Kresna langkung kalangkung tresnanira marang jabanon cinawi oh wah yo. Yen adan sak tenane abot nanging tetep pun kakang kudu bisa minangkani. Kula semanggan wonten kanjeng Koko Prabu. Yo. Kresna, aku njaluk pamit. Ngantos-antos Koko Prabu. Bakal tak aturake marang Kyai Prabu Durudana supaya ngupaya srastran pinanganten kakung. Inggih, kestaken dawuh. Wis, aku njaluk pamit. Sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka kanjeng Koko Prabu Mandura. Oleh Dewa Narpati tuwin areswara Kresna kalangkung tresnanira marang diabanon cinawi ong irawang-wang ong Koko Prabu Baladewa iya. Ana dawuh pangendikamu apa? Kaki Prabu, lho kok kaki? Yayi, Yayi Prabu Sir Sri. Sir Bathara Kresna. Wah, Baladewa kok guyune kaya ngono. Kula badhe matur kan paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya, piye Yayi Prabu Ndawara-ndawarawati? Temanten kakung nggadahi pepanggil, temanten kakung nggadahi rubo. Rubah mana? Rubah ya weh. Papenginan mengono. Ya ya. Apa yang dibutuhake? Mantan putri kudu nunggang gajah ingkang bisa tata jalma. Weh lah, gajah sirkus. Ngarepe kudu dibeksani Wanara Seta. Ngarepe temanten kangkung dibeksani Wanara Seta. Kethak putih. Iya. Mburine tontonan kaswargan ya kuwi kayu klepu dewa daru gedang mas debok suwasa pusindhe parijata kencana. Gamelan Lokananta ditabuh ratu sewu negara pangombyonge dewa bagus. Wis ngono wae. Truk. Lho, kok ora Baladewa kok ngundang Petruk? Lah niku Bagong. Iya, aku wis ngerti. Lah kok iso dadi kaya ngono? Lah niku ya ora ngerti. Ayo salin, salin piye? Le dandane radong kok. Kula niku ngomong sambat karo Semar Mar aku tulungono gane kowe tak labuhi aku tulungono. Prepet-prepet. Kula ngerti-ngerti dadi kaya ngeten iki le salin piye? Tro. Gong, hei, goleki bakule es kon bayar sik. Pina orang bayar aku ora entuk rene. Edane kono 100 dhe susu ora. Ayo mesine duwe kok. Payune lagi piro?
Kuwi senengane ngembe karo wong. Aku lek salen piye, Tru? Aku ora ngerti. Ya wis ora usah ndak tak kuatir, tak ujo muga-muga bali kaya wingi uni, Bagong. Iki saka dayane bapakmu. Mbok menawi nganten bali yo, Bagong. Yen aku rembugan karo Bagong ora bakal rampung-rampung perkarane mriki. Iki mau mesti wae kowe durung mireng. Apa sing ndak aturake marang Koko Prabu Mandura dereng? Anakku wedok duwe penjaluk. Penjaluke manten lanang kudu nite gajah ing wisata tata jalma. Ngarepe kudu dibeksani wanara seta. Terus mburine gajah kudu ana tontonan kaswargan kayu klepu dewa ndaru gedang mas debok swasa pusindhe parijata kencana gamelan lukananta tinabuh ratu sewu negara wis kuwi wae ukawa pangiringe dewa Bagus. Waduh, ana apa bapak iso mujudi kabeh sing dikendhikake sinuwun Kresna? Petro, nun, bapakmu kuwi ora wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi akeh sing padha ngarani pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap. Waton kowe matur karo bapakmu kanthi terwaca wijang. Bapakmu wis ngerti. Menyang endi ngene bakal ngupaya kabeh srasran pinanganten mau. Oh nggih. Nggih pun ngoten nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ngateni aja kaya bocah cilik nggih matur suwun. Gong, eh. Kon bayar sih. Heeh, cerewet kowe ngopo ta? Ana sing ngekeki iki lho. Mun nek krungu mesora dikeki to Petruk mboten? Bangetan kok kowe iki. Isih diurus. Cangkeme. Manake krungu iki lho. Isine 500 go rebutan. 500 yo akeh, Gong. Ha iya. Ha iya. Kok semen ora kok go rebutan. Bagong diparingi, diwenehi Kakang Ningko ora tak wani meneh. Nggih, nggih. Oh, Petruk wis. Pun nyuwun pamit kula tak golek kayu klepu. Lho. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur karo bapakmu ya ana kawan Petruk Bagong. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati Petruk rene. Ora dikaki Bagong, mboten. Nyong tampan ana kowe dhewe peken dhewe, nggo jajan dhewe. Eh, mulai. Aku, hus. Uwes kok. Kowe urung moh. Moh ya wis. Ngono iki kok pareng nggih sinuwun sing ati-ati nyuwun pamit. Iya. Kula tak matur Bapak. Iya, Bagong. Napa mau Dewa Bagus kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa pucine parijata kencana murine gamelan Lukananta ditabuh para wiyaga ratu. Ratu sewu negara, ratu sewu negara. Iya. Nyuwun pamit. Iya. Mungkin ndak kula lali. Lah iya. Nyuwun pamit. Iya, iya. Kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa pucine parijata pangerite Dewa Bagus kali gamelan Lukananta kali anu nggih ratu sewu negara. Heeh. Senapu? Iya. Sindane piro? Sakarepmu. Pun nggih, iya. Bareng, iya ya. Kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa pucine. Engko rak rene meneh kae. Wong arep njaluk duwite kok bola-bali bola-bali. Waduh, lem perang kemempengene. Lho, ngopo? Dompetku tiba. Tiba tenan po? Heeh, padake cah tipis. Ana isine ora? Werna-werna sertifikat.